Cik, cik lo, cik, cik. Nah, iki baterai gak mau ora. Iya, mulai awak tadi. Sing aku ya, iki akhirmu. tahun jeblok ngono. Iki nek iki boh, iki nek iki kro. Iki menah tapi dibuka keprak ora. Cik, cik. Pecah apa ora suarane iki? Batang ora pecah ya, Mas. Baik burung di tengah. Mic pokok. Ini pokok nih. Nggih apa-apa nih. Cik, so. Ini pokoknya Tapi yang anu Satu di iki lho. Penak. Asli. Oh, di. Satu tes tes. Iki Asli. suara asliku iki. nggih. Sing kulo tutup suara asliku. Terus suara asli. Bukan palsu iki. Palsu. Palsu iki. Lho, aku male. Gila, iki tutup suara aku ya. Nah, satu di. Mik yo gitu ya. Nggih. Iki lho suaraku iki asli iki. Iki. Nggih, jajal, jajal. Iki suaraku entuk. Dijajal. Ji jajal. Ya, cocok. Di. Ulang iki saya di setelahane. Di. Tapi suara ora malih ngene. Piye iki? Si se. Oke, baik. Oke, baik ya loh, Wes. Oke, baik. Siane piye? Siar. Siar. Sampeyan ora labu. Tak mau kok tenan. Itu tak buka itu. Iki mau ya? Iki ya. Pokok utama. Dut to. Videone. Bisa mikdut. Cik, cik, cik. Piye rada ndelem no ya? Cik, cik, cik. Ngomong iki lho. Iki. Hmm. Iki ya. mau pecah ora. Tis, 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 cik. Penting ora pecah ngono. Oh, ora iki apa ngomong ora masalah. Ya biasa. Ji, dicoba. Iya, acara malam ini di Efeknya kan, Bro. Gak. Penting naik. sponsor ya. YouTube RRM Belum. channel YouTube dari Maui. Oke, baik. Hah? Akal mik. Semono mbane piye to? Kopi 700 malah ora penak. Oh, berarti ki anu, Mas. Pernah jatuh ini. Cik, cik, Motor gas kita wae. cik, Ya keramen cik, gelap ora. cik. Kita dhewe, Bos. Kita dhewe iki nek. Iya. Padakno kabeh. Cik, cik, Padakno. cik, cik. Cik, cik. Mbok tiba kok. Hah? Tiba kok sing aku. Urut ora? Ya gak urut. Urut ta menak kok golek. Aku kene mau. Lah kudune iki kudune iki. Penak iki. Nggih. Enteng ya banter. Ade pira? Ade M2. pas rep. Kloni. Klonir. Klonir nah. Klonir. Iku kulon dhewe memang Dhewe lho guys. baru kok. Aku nang sinyale ya wis to. Apa kuwi? Oh, ngono. Ya kuwi ora apa-apa lah. Nemplekno. Kok ning kono to, isore Hooper kuwi lho. Nah, aja iki sore. Nah. Nemplekne kok ning kono ngono. Delok nek ning kono ki akhire ngene iki lho. Nah, ngene iki lho.
Apa? Iki ada. Heeh, iki kudune ning kene. Ngelatnya anu kok sapana ae kok. Iki ning kene Cek. sama. Cek. Loh, Cek. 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 piye penak to? Cek. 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 Cek, cek, loading, cek. Lo, cek. Lah, YouTube-e kono niki lho. Dias audio. Dias. Live ya, Mas? Kok Live moto. cocok rusak gambarnya. Coba tak ora yang Pecah. Itu sih gitu. ini kok. Ngene kene. Kayaknya delok ya. Kayaknya itu bos. Kayak kancane kok. Sapa kowe ta? Oh. Ora nang kene. Apa? Ndi ora ana. Tangan kono teko kunir. Apa to? Wisdom. Iki. Endi? Iki tak tokne saka ngono kok. Oh, mau kotone ge. Wes. Lah iki opo? Sampe sih tok. Kau sing gak aku ngono. Iki tak kene kono lho, bener lho. Salah ndi. Lah aku ngeteri sitok mang. Aki nggo anu adi flat iki lho. Lah sing ngeteri kan Aku ngeteri sitok rono mang. oh berarti sak ning kene kayak. Paling jero Oh iya, win kae sing delok kene lho, Dul. Aku wis ngetok nih kok. Asre desa kuwi yo. Biasane ya kuwi sone. Paling sering ngarep kae. Gua omong apa? Gede jare. Gede. Gantong